Aja minta Ande. Nah, orang kaya kok minta. Ayo deh, sawer-sawer. Biyen wis tak tukokne wujud tali saka tangi Durung mak kembaske no Mas. ilang kok ilang sak sirane lunga menyang ngendi tanpa pamit nang ngabari apa kuwi lali karo aku iki. Kuwi wujud katresnanku cari kowe melu aku lah kok layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku Matur suwun Mbah Pun. kali kota. Gue tumbas kali kotak ya Mbak. Spesial request dari Jolo Sutro. Masuk. Ide Mergo ukurane kurang gede. Aku
monggo. Nggih, gara-gara tali ketang nanti kita bisa bersatu ya Mas. Oke lagi.